warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la hawla wa la quwwata illa billah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayat amma ba'du. Hadratul muhtaramin wal muhtaramin wa alihi wa ulama wa tokoh masyarakat yang kula hormati, wabil khusus panjenengan kula Bapak sekalu selaku kepala desa Ngagran ingkang kula hormati, kula tantemi, kula bekteni teman-teman panjenengan Bapak Kapolri selaku sahabat bed teman para rawuh kakung semua putri, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin. Terpuji kawula panjenengan saged istijabah dakwah ngrawuhi undanganipun Allah Subhanahu wa taala arupi tolak budayani. Saha nepai dhateng menika kula panjenengan mengingeti peringatan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya sawan kawula wonten majelis menika kaliyan Allah dipuncatat dados amal hasanah fid wa dunya wal akhirah. Amal ingkang saged nulungi kula saha panjenengan benjing fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Kami kali selawat salam kita tansah kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang badhe paring syafaat utawi pitulungan fi yaumil la zilla illa zilluh aji yaumil qiyamah. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, ngingeti utawi memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku pendak taun mesti dilampahi tumrap umat Islam sedaya. Keranten napa tujuanipun inggih menika kula saha panjenengan niku nyetrum ngecas pemagine omong HP dicas kalih sinten, dicas kalih peristiwa Isra Mi'raj. Sing Isra Mi'raj niku tujuan akhiripun Gusti Allah kecuali menunjukkan kebesarannya Allah dumateng Rasulullah. Tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasulullah niku ugi Kanjeng Nabi pikantuk perintah lakoni salat limang waktu. Lah niki lek kula saha panjenengan akhir-akhir ini kok salate males, salate kurang khusyuk, sregep tapi pikirane tasih mlayang, niki diengetaken kalian peristiwa Isra Mi'raj. Nah, peristiwa Isra Mi'raj itu salah setunggal dari mukjizatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak diberikan kepada nabi-nabi yang lainnya. Ini istiwanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra Mi'raj itu peristiwa sing besar, peristiwa sing agung, peristiwa sing luar biasa, sing namun bisa dipercaya dengan keimanan, tidak dengan logika, tidak dengan akal. Karena apa? Peristiwa Isra Mi'raj itu dalam waktu yang singkat bisa menempuh perjalanan yang jauh dan menembus 3 dimensi alam yang berbeda. Niku istimewanya Isra Mi'raj. Jadi dari Isra niku perjalananipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Makkah tumuju wonten Labrang. Tumuju wonten Masjidil Aqsa, wonten Palestina nggih. Teng mriku diarani Isra.
Jadi Isra itu namung perjalanan saka Mekah tumuju nang gone Baitul Maqdis utawi Masjidil Aqsa ingkang wonten Palestina. Dan nyapa Kanjeng Nabi niku kok di Isra nih? Kok di Mi'rajnya napa? Karena Gusti Allah niku badhe paring napa? Pituduh dumateng Kanjeng Nabi. Linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi arep ditudoi kekuasaannya Allah yang tidak terbatas. Niku sing pertama. Sing kedua, Kanjeng Nabi niku pas hari itu, tahun itu adalah tahun kesusahan. Karena tas ditinggal sedo garwane ingkang asma Siti Khadijah. Ditinggal pamane ingkang asma Abu Thalib. Suwedhi Kanjeng Nabi. Tur Kanjeng Nabi niku juga ditanya oleh kafir Quraisy tentang sampai niku kiblatnya dulu itu bukan di Mekah. Jadi umat Islam niku kiblatnya dulu di Masjidil Aqsa. Terus Rasulullah niku khatamul anbiya wal mursalin, pungkasane nabi. Niku dari jalur Nabi Ismail. Padahal antara Nabi Ismail sampai ke Nabi Muhammad itu tidak ada yang nabi. Jadi Nabi Muhammad itu adalah penerus dari perjuangannya Nabi Ibrahim alaihi salam. Terangkan Nabi Ibrahim niku gadah garwa kalih, sing siji Dewi Hajar, sing siji Dewi kok ora nyaut blas to niki. Dewi Sarah. Ngertimu panggah Andina ya panggah. Ketemu Dewi Persik. Jadi Nabi Ibrahim itu duwe garwa loro. Nah dari Dewi Sarah niku menurunkan Nabi Ishak. Dari Siti Hajar menurunkan Nabi Ismail. Dari Nabi Ismail ke bawah tidak menurunkan Nabi sama sekali. Dari Dewi Sarah menurunkan Nabi Ishak. Nabi Ishak ada putra namanya Yakub. Yakub niku pada masa kecilnya dijenengi Israil. Nah dari Yakub duweni anak namanya Yusuf atau orang non muslim menyebut Yosef. Ibrahim itu bapak dari sekalian umat. Ada yang mengatakan kalau orang Islam mengatakan Nabi Ibrahim, kalau orang Katolik mengatakan Abraham, kalau orang Hindu mengatakan Brahma. Jadi kumeh podo, mulane rasa bengkerangan. Katolik kurang mbah swarga, Hindu ora mbah swarga, swargane wong Islam tok. Apa sampean melok gawe warung dene dhewe. Iku prerogatifnya Allah. Lah, cuma bar Nabi Yakub utawa Yakub niku jenenge Israel, malah disebut Nabi Israel juga. Lah, tedak turune Nabi Yakub niku diarani Bani Israel, termasuk Yusuf. Yusuf niku duweni anak, duweni keturunan, pada akhirnya dadi Nabi Musa. Keturunan Nabi Musa dadi Nabi Isa. Jadi yang meneruskan perjuangan Kanjeng Nabi Ibrahim itu yang paling banyak dari jalur Dewi Sarah utawa Nabi Ishak. Lah niku kaum kafir Quraisy sing durung Islam niku nangkleti Nabi Muhammad sampai kok ngaku-ngaku dadi keturunan Nabi Ibrahim. Saiki terangno silsilah Nabi Ibrahim niku piye? Nabi Ibrahim bangun Ka'bah piye? Nabi Ismail niku mbantu bapak bangun Ka'bah dipun. Nabi Muhammad niku mboten saged menjawab pertanyaan niku. Sampeyan dibilang Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa ki madhepe nek ndi? Nggih. Lawane kabeh pira? Jendelane pira? Gendenge pira? Lek sampeyan ora iso jawab, ora usah ngaku dadi itu susahnya Rasulullah. Mulanya di dalam surat Asra, innahu ta'ala sami'un, zat yang mudani, yang mengerti, yang mendengar. Sami'un, mendengar apa? Keluh kesahnya Rasulullah, diberi pertanyaan tidak bisa jawab. Juga basyirun, Gusti Allah basyirun, maha melihat apa? Sedihnya Rasulullah ditinggal sedo Siti Khadijah, ditinggal sedo Abu Thalib. Bisami'un basyirun, maha melihat dan maha mendengar. Kalau kesahnya Rasulullah Allah mendengar,
Kalau kesahnya Rasulullah Allah melihat, sedihnya Rasulullah Allah juga melihat juga mendengar. Akhirnya tahun itu Rasulullah itu di Isra nih. Artinya para bapak, kita tarik kesimpulan, di saat Rasulullah sedih itu dihibur. Umat Rasulullah ngoten jenengan kok lagi sedih, lagi susah, salat to. Salat niku lek khusuk padha karo mi'raj. Wes sampean ketemu karo rahmati Gusti Allah, sedihmu diilangi karo Gusti Allah. Susahmu diilangi karo Gusti Allah. Sedih niku sing gawe Gusti Allah, nggih. Sing ilangi ya Gusti Allah. Lek ra percaya jenengan tangan Pak Lurah. Apa Mas Lurah gak tahu sedih? Sampai kon bayar pajak amele kami sedih Bapak Lurah kok. Wong sugih nggih sedih tak kandhani. Nggih. Wong sugih wong duwite kan niku lho nggih sedih. Nggih. Jane wayahe pas napa? Pas Fathul Rabbani nggih bab nentang bab niku wau. Bab sedih menungso niku dalam hidup niku ora selamanya mulus seneng terus niku mboten. Enek makare perkara-perkara sing disengiti, perkara-perkara sing ora didemeni nggih. Lha wong karo bojone lho wis dipilih pacaran 3 tahun nggih. Karo ngono nikah. Ngono dalam perjalanan hidup iki enek sing gak didemeni. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Walaupun seperti enak, tidak semuanya mulus. Jadi Kanjeng Nabi sedih kalau Gusti Allah dijak amasan. Sampai gimana lek sekolah iki kok diuji, kok enek ujian, berarti arepe apa? Baru ujian apa napa? Rekreasi utawa dharma wisata. Dalam hidup yang ngono kok entuk ujian rupane kesedihan, berarti kalau Gusti Allah akan dibahagiakan. Allahumma amin. Akhirnya Kanjeng Nabi niku di Isra'ne, diberangkatne nggih. Konggone Mekah ning gone Masjidil Aqsa. Teng mriku Kanjeng Nabi sempat sholat di tempat Bethlehem atau Baitul Lahmi, tempat lahirnya Nabi Isa alaihi salam. Kanjeng Nabi sempat sholat ning Bukit Tursina, di mana di bukit itu Nabi Musa alaihi salam menerima 10 perintah Tuhan atau the Ten Commandments dalam bahasa Eropanya, atau 10 perintah Tuhan. Dan itu namanya kitab Taurat atau perjanjian lama. Kalau Nabi Isa mendapatkan kitab Injil atau perjanjian baru. Kitab Taurat, kitab Injil disempurnakan di dalam Al-Qur'an. Ya, Rasul Kanjeng Nabi niku wis nek Masjidil Aqsa mengamati, oh Masjidil Aqsa ini pintu masuknya, imamannya nang kene, jendelanya ada sekian, tiang-tiangnya ada sekian, direkam karo Kanjeng Nabi. Setelah itu sholat, sholat dan pengimaman. Lah perjalanane kok Mekah ning nggone Masjidil Aqsa diarani Isra, menempuh alam satu yaiku alam Jabarut utawa alam Nasut. Istimewane Isra Mi'raj itu napa? Dalam waktu yang singkat bisa menempuh perjalanan yang jauh dan menempuh 3 dimensi alam yang berbeda. Ini istimewanya, tidak diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Karena Isra Mi'raj bagian dari mukjizatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Isra itu menempuh alam Jabarut utawa alam Nasut. Terus alam Nasut nama badan. Alam Jabarut terus nama badan. Terus nama dereng. Terangnya nama badan. Telo diparut, kopi kambil, kopi gula digoreng, napa? Digoreng, getok, getok ini ditetel, jemblem juga. Lihat dinek-nek, kopi kambil, kopi gula, digundul godong gedang, didang, napa? Putri. Lele diparut, telok diparut, tuki tempe bosok, tuki urang, tuki jalan, apa? Badokan ngomong apa? Dan nyawa laut lah bang anak. Alam Jabarut itu alam Nasut itu alam yang bisa diraba oleh panca indera. Yaitu alamnya awake dhewe iki. Iku diarani Jabarut, alam Nasut.
alam sing iso dirasakne karo panca indra. Disawang ketok, diraba bisa, dirungokno ya ketok, dianggo enek ambune, didilat enek rasane. Niku diarani alam jabarut utawa alam nasur. Setelah Kanjeng Nabi salat ning gone pangimanan Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi dimi'rajkan. Jadi Isra niku namung teko nggone Masjidil Aqsa terminal.